Blegegek sadulita mel Wong sewu Ndara mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidine kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel hitunganipun inggo dinten sakmangke sampun wonten Sabtu Ari kelenggahan menika lakon iki malah rawuhipun Sinuwun Ndarawati kaliyan Sinuwun Prabu Mandura kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih Den Sinuwun Ndarawati jagat mangestun para wayah Bathara jagat iya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha amung Widyastawaku wae katura marang Kyai Nayantaka kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah wonten ing padukan Karang Kadempel menika Ndara iya Kakang Wismaya kawasa ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun Sinuwun Prabu Baladewa yo Kakang Semar tansah pinangan kawidadan ing sambikala praptaku adoh saka Rubeda aku ngaturake salam taklimku katur ngersaning Kakang Nayantaka nggih kula tampi dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa Kakang Semar kaya surakara kepenak praptaku ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya nuwun sewu Koko Prabu sawu paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan pangrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembang kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati Yayi kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma akarya bombong raos sing manahipun ing ngraka ing Ndarawati kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing ngraka kunjuk nesa paduka Yayi Prabu ing Amarta kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jenengan ndika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawonok-nok nggih sampun boten kirang prayogi pisanipun ing ngraka ing Ndarawata dinten sakmangke menika wonten ing padukan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggang sakmangke Koko Prabu Baladewa sesembahan kula jagat masaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jawa Dewa kuwi Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambika durga mendhak kala sena sawanipun ngraka wonten ing padukan Karang Kadempel lan dadosaken gumun raos sing manahipun ing ngraka dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing ngraka kula trinampi Yayi kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kaskecakno anggen jenengan ndika lenggah Koko Prabu Mandura Koko Prabu sesembahan kula kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang ngraka ing Mandura Yayi Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara yo aku Adi Menjadipati ngaturke sembah lawan Kresna kakangku Werkudara nggih yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah lawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggalih pun Kakang luwih-luwih Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah lawan Kadang Ndarawati tak tampa kanthi lega legawaning penggalih pun Kakang nanging aja lara atimu ya Dimas lamun Werkudara ngaturake sembah lawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa Kresna kakangku Werkudara piye apa pancen aku nandhang kaluputan apa pancen aku nandhang kleru yen pancen aku luput yen pancen aku kleruku mapan nggo endi
luputku nggo napa aku saged nampa pikanane kenapa kowe ora gelem nampa sembahi Werkudara Kresna kakangku Werkudara nggih sak jagat iki wis padha priksa ora ana ing wajib sira sembah kejabamu sang ruci Bathara ya sang Dewa Ruci aja apa jamak lumrahing kita swantah nadan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahi Werkudara mula lah kok kadengaren temen sira siap ngatur sembah kalawan pun Kakang mengko gek-gek aku nampa sembahi siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Ndrawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Nata Ndrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun Kakang minangka tinemu werda siadi taruna pangestu ning pun Kakang tampanana ora sudi ora sudi piye ora saged nampa sembahi Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembahi bocah enom mangestana ora bakal dayane apa-apa pangestumu mula gandeng ora nampa sembahi Werkudara aku ora sudi nampa pangestumu ngono Dimas yo mula ora usah dadak ngagung matur sembah lan rasa dadak ngaturke pangestu wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe rasa ngaturke pangestu lawan aku Werkudara nggih aja lara atimu ya wis saiki ngene wae tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi lawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggalih pun Kakang sembahmu tak tampa pangestuku tampanana wenehna kono kapan-kapan tak jumbuhi kok sik pangestu kapan-kapan dijumbuhi piye kowe nampani sembahi Werkudara ora tak tampa lek nampa kanthi rasa kepeksa mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora sandhakaken gunung iki mangko lama kriyan dadi grojokan geguyut dadi tangisan ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara tampanan sembahi Werkudara nggih ya to tak tampa sembahi siadi kanthi lega legawaning penggalih pun Kakang pangestu ing pun Kakang tampanana yo tak gegem dadake jimat lah rak ngono kok member karo ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak dipercaya tekan ndi monggo kowe ngerti watake Werkudara yen wis kagol kogel kagelar atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem inggih Koko Prabu menika kala wau namung kira aku gojekan antawisipun kula lan kadang kula pun Werkudara boleh kakangku aku maturke sembahku katura boleh kakangku aku maturke sembahku katura boleh kakangku wah boleh ora semaur Koko Prabu nggih panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah pancen tak jarak lho sababipun menapa lho kowe ngerti dhewe lho bule iki cirine pun Kakang mongko jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang Baladewa Kusumawaning Pinto Wasi Jaladara Anom Kakrasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirine pun Kakang kuwi sirikaning pun Kakang mbaya ngaturke sembah kanggo jeneng Baladewa apa Waning Pinto rak penak to kok bule Werkudara nggih mbaya aja marahi to Yai bule kuwi sirikaning Koko Prabu Mandura kowe ngatur sembah kanggo nyebut Baladewa rak ya iso to aja nganggo bule kuwi sirikaning Koko Prabu nek disebut bule kuwi mesti duka mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatur asmane Koko Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balena ping 1000 ungkas Werkudara meneng kok kowe bule Baladewa kakangku piye yen pancen kowe ora sagu diundang bule aja ora trima karo Werkudara ning ora trima karo sing gawe urip mergo wong urip aran alam padhang itu marang Werkudara bungah susah bejo cilaka sugih miskin iku gumantung karo sing gawe jagat ngeling ngono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa kowe mek satrema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule kok sajae kowe ora trima yen ngono ora percaya marang pangawasaning dat kamurwentan wis malah mejang sing ora-ora sesuk menawa jombok baleni nggon ngabuti karo aku tak tampa pangestuku tampanana yo tak gegem dadake jimat Koko Prabu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Arjuna tak tampa Janaka tak tampa
Pangestunipun Kakang Tampanono. Ya pangestu Tampanono Janaka. Lho pundi kok jimat paripindayana ingkang santosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget rasanipun nyadipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keraya-raya rawuh wonten ing Karangkadentel. Kakang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ing Projeng Ndarawati tumuli nganti lawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung. Ora ana baban ingkang menung ing semendhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen para Pandhawa mapan ana ing Karangkadentel. Mula daya-daya napa Ndarawati sowan marang Karangkadentel ing migati nanjihake ana apa Kyai Semar. Dene nata Ndarawati tanpa jinawe dening kadang-kadang para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari lungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karangkadentel. Yen pancen diparengake nata Ndarawati ngawuningani wigati ning kadang-kadang para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Nuwun sewu Den. Kula matur kalih sampeyan sampun kinten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klenthang-klenthu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Lho, yen mancing mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karangkadentel ngantos ingkang ngraka Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten. Menawi kepareng awedharing kathah tumunten ngababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karangkadentel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngamuti bilih negari Nyendraprasta menika awit kanugrahaning Hyang Mahanasa ingkang sampun kinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makutaning bangsa ing Ngamarta sakmangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kalih kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karangkadentel menapa sababipun niatipun ingkang rayi punta sakadang anggen kula nedya ambangun negari Ngamarta menika boten kawiwitan saking kutha Goro negari Ngamarta. Nanging kawiwitan saking Karangkadentel. Jernyatanipun Karangkadentel menika linggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawibaya Kulawati Mbau Dendha. Menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya mila sampun gumulung ing rembag Pandhawa nedya mbangun Karangkadentel miwiti Karangkadentel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Koko Prabu minggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karangkadentel jagat wasisanipun Bathara Wayah Bathara jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Ndarawati. Jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Ndarawati menika bebasanipun kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura ingin boten saged dipun pisahaken. Nanging sebab menapa dening Paduka Yayi Prabu boten anjawil dhateng ing Raka tumunten sowan dhateng Karangkadentel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun niwakaken dhateng Raka Ndarawati. Mangke riyen linambaran penggali sabar
kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur sasampunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu. Wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal. Inggih menika pepayuning para Pandhawa Sinuwun Darawati dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mestinipun Sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan Sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun Nata Ndarawati. Menika mangke ndak boten prayogi, menika sampun wangsul wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur rembak ingkang sampun aturaken dhateng Paduka Sinuwun Ndarawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Ndarawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepetaken dhateng Sinuwun Ndarawati, merga Sinuwun Ndarawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Monggo gegayanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipunwiwiti saking Karang Kadempel pamripun Sinuwun Punta menika mangke sageta malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho Sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara. Wekasan ingkang mapan wonten ing Pradesan Karangparden. Wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken. Mila tumunten sak mangke kula genahaken dhateng para Pandhawa, merenahaken dhateng para Pandhawa. Wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel. Mengkono Kakang Semar nggih. Nggih niku. Dereng kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken Sinuwun Prabu Puntadewa babak anglayani jujulan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan. Nalika semanten boten sangkan parang boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhak. Mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa. Ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sareng kula nglilir saking tilem, kula onceki werdining pasumpenan. Jebul werdine nyimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan, mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng. Mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa boten. Nek iso tegese kanugrahane bakal cempak, ning yen ora inggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sak mangke kepasang Yogya katujuh nginu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upami mangke wonten pacoban ingkang tumambut dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa. Sak mangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir duwe ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih Sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobaning Hyang Mahanasa. Upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa Sinuwun.
Niki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandak blegujuk suaru gembel, Semorante. Hawela. Oh iya Semar. Slamet tekaku ora nemlang suwiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Oh tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora let pangestuning Begawan Durna Tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Loh, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh nggih syukur, Nger. Pinanjenengan ing kawidatane ing sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Darawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam taklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanangane Anindita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune Bapak Tampanana ya Nger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ya kowe sing tuwa urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya to? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestu Tampanana ya Petruk. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Konding. Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban. Oh iya Bagong. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten pantosa ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestu Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Mbah Putri mboten derek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna ali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sing apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane.
Lha niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplange. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat nina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok prayogakaken lenggahipun nggih Panembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng nunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Oh, jengkulmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh ya apik. 7.000. Wo, didol rubakon. Nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Panembahan. Rawuh wonten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantapan ning Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha mungsang puyang numbuk bentus padha ngudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padang kanan negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi mung dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe suwane negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan.
sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng, mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirek. Gong, arep diasake kandang kirek kowe. Asik. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirek. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kirek, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis? Pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ing ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diasake. Wonten kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sak teruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk Branda Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa, aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat. Niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lair batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebegan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak mudare. Ning nadyan kula mapan teng Karangkadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sakliyane derajat pangkat Brana Picis, matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karangkadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun
sing watake angkara budine Candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak suwan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem suwang teng negara Ngastina Penemban. Gandhok blekuti suaru kembal semorante hawala. Ketoke omonganmu ki seklimah. Ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem suwana negara Ngastina yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala. Ora sandadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara budi Candala. Oh, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kowe iki derajate mung batur gedhi bal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung Panakawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Senturi lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina. Yen Durna, Senturi lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Jayadara bakal dirukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku sekengkara kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak ruda paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Swasta dadake ngono tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning karang kajempel tak bumi angus regane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara arepa Begawan Durna nesu. Wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Lah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tak nengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, mesti karang kajempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Wong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita kaya ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Rasa sok ngandani, kowe iki mung SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, rasa dadak kowe
melu-melu iki perkaraku. Nemban. Loh, iki Bagong. Arep ngopo? Loh, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, ngopo aku basa karo kowe. Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku kowe. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Oh, cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Aku nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe wani karo bapakmu mesti tak wangi. Yen ngono kowe wani karo Bengawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapku lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki nyembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya po, ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Bagong sing tak wedeni awakmu. Oh, kancak bleguduk suwalu kempol Semorante. Hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katidayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngapa cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis dadi kingkut bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Iki. Blabar waja kentem kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba. Kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Oh tak totok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bengawan Durna wani. Metu njaba ayo. Kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wae? Metu njaba lan tututi Bengawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe iki nantang Bengawan Durna. Durnane wis metu kok kowe sing nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lah sing temandang sapa? Ayo mbok. Caitan to kae ngene. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe ora luwih gagas kok aku to. Heeh. Ngapa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Apa wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Duduwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna, padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak.
wong semanten niku mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampeyan men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti lho rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu sampeyan nang dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng denik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah doleke cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titenono. Ditane apa? Nek nganti wani karo Durna bapakku mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantangi karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mriku, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene cecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menangi dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Becek genti kok. Wah, caidan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko seyane. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya, ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Kandhani mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa akar diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel, nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Perkutara, apa? Tak pikir-pikir bener, Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen ubet ngene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, wareg mangan wetu Karangkajempel. Kok bumi kelairane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Ndara Janaka wae ra ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna kaidak? Kanjur arep gleleng. Mbok didak njajal. Aku didak Semar nesu ya, Pak ya. Mbok lho. Wis iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan, Truk. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landesan bener. Mula sampeyan ampun nganti pisang-pisang sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek
enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampean ora mesake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampean mboten prihatin nimulpi Karang Kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing ngendikake dening Kyai Semar mau bener? Lah kandhani ngeyel. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener? Mula aja kok belani karo Durna. Wah, yo. Ya piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing Jatasi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye kok? Sapa sing Jatasi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret ning nggon sepi tutuke pukul besi sirahe. Kowe anarkis banget yo, gemes aku. Ngendi arep ketekan Durna mesti geger, ngendi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas marang tak putunge, Pak. Anjen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelairane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumun kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Kat. Itu Nun, aja Jatasi Durna. nek ra lali. Wah, caitan ora. Werkudara iki kok padha kok musuh Panakawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menawi sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndoro dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan samangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna. Ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sak mangke tedhak dhateng Negari Ngastina kan kurunga menawa paduka supe dhateng watak wantu ning Kurawa. Ingin namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten ajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Kyai. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Barama, Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. lah rak ngono malah kepenak lho. Wis kowe rasa tumandang kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Bawa Dewa aku mengkari manut. Sinuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinuwun Prabu Darmakusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku bakal njaga Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar. Aku yang bakal njaga Karang Kadempel. Kakang Semar aku yang bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilalana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning Mananggilan, Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandra Candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata Ngamarta Prabu Darmakusuma.